Mancing kuwi jare bisa ngilangake hawa sumpek. Menawa pikiran lagi bunek, ruwet kang banjur bisa nuwuhake stres, aku biasanya banjur lunga mancing. Embuh muli ing gawa iwak embuh ora. Nanging sing penting pikiran dadi padhang maneh. Pengalaman sing arep dak aturake iki dudu pengalamanku, ananging pengalamane Pak R, tonggoku. Pak R mono priyayine wus ora kapetung enom maneh. Yuswane udakara wus 50-an taun. Ananging amarga priyayine seneng guyon, mula Pak R katon isih enom, isih santosa. Pak R senengane mancing. Angger krungu ana kali kang akeh iwake mesti diparani. Kena dipesthekake baline nggawa iwak kang akeh. Yen lagi gelem diajak mancing, arepa peteng dedet lan udan pisan, Pak R mesti kersa mancing. Pak R pancen kapetung wong kang kendel. Senadyan panggonan wus kondang yen angker, wingit, nanging Pak R ora wedi. Sangsaya angker panggonan kono, aku tambah seneng. Ngendikane Pak R marang penulis ing sawijining dina. Aku sajak gumun. Aku banjur takon marang Pak R, apa sebabe? Pak R banjur cerita marang aku mangkene. Wengi iku malam Jemuah Kliwon, wengi kang dianggep gawot. Jarene ngendikane para sepuh, peri, gendruwo, cecekan, banaspati lan sabangsane padha sesapa lan seneng ganggu gawe marang manungsa. Ananging kaya adat sabene, aku ora mikirake bab kuwi. Sing penting aku mancing lan entuk iwak, bab memedi luweh. Panggonan kang arep dak tuju wengi iku kali wetan desa. Amarga wusuwe ora dak pancing. Kejaba iku, nalika awan mau aku liwat, aku weruh iwak pirang-pirang lan gedhe-gedhe. Sawise piranti siap, aku banjur mangkat. Aku golek papan kang kepenak. Ana sangisoring dapuran wit pring, amarga wengi iku udan gerimis. Sinambi nunggu umpan dipangan iwak, aku ngempakake udut klembak menyang kesenenganku. Nikmat tenan. Ananging ngembuh apa sebabe, udakara wus 2 jam durung ana iwak siji-siji kang mangan umpanku. Katambahan maneh mripatku krasa ngantuk senajan lagi jam 19 wengi. Gumun aku, ora kaya adat sabene. Ge ana apa? Aku banjur liyer-liyer, lentekan wit pring kang rada dhewe. Tengah-tengah liyer-liyer, aku rumangsa krungu ana swaraning tangis. Mung krungu-krungunen. Ora antara suwe, tangis iku ganti swaraning wong wadon kang guyu. Saya suwe, saya cetha swara mau. Genah ora adek. Aku banjur ngadeg lan milang-miling goleki asale swara mau. Nanging ora ketemu. Aku banjur mbajutake anggonku liyer-liyer. Yo pen, arep dak nengke wae yen ana swara manah. Iku mesti bangsane memedi sing kepingin medeni lan kudu aku, batinku. Nanging dak tunggu swara mau ora keprungu maneh. Ora suwe ana angin gedhe kang ngobahake wit-wit pring ing sacedhakku. Suarane pating krosak. Gumunku sing ngobah mung wit pring ing sacedhakku. Aku terus ngadeg lan metenteng, mangkel rasane atiku. Dinengke wiwit mau malah saya dadra. Nanging bareng aku mangkono, malah angin iku mendho lan banjur ilang. Malah leren. Wis tutuk oleh medeni. Ngerti anak wong mancing wiwit mau durung oleh jare malah diwedeni. Mbok yo ngrewangi po kepriye? Kandhahku karo grundelan lan kahanan dadi sepi maneh.
Aneh sabanjure, saben aku mancing mesti antuk iwak. Aku ora ngerti sebabe. Apa amarga direwangi sing tunggu wit pring? Mangkono ature Pak R mung kasih ceritane. Eman lelakon mau ora dipindoni.